Iya, Singo Manunggal Jaya kene. Ayo no. Lagune dibancutno maneh no alon-alon no ya. Singo Manunggal Jaya, terima kasih. Oh ya. Oke, silih berganti dari semua putra dan putri, warga besar, seluruh warga besar masyarakat Lumajang yang sudah hadir, yang berkenan naik reog kami persilakan. Sambil diringi tembang-tembang cantik dari Singo Manunggal Jaya. Matur suwun. Kembali bareng Singo Manunggal Jaya. When I missing you, nyangariko ngare ayu, aku pengen ketemu, hatinya nih sing sindrungan. How are you today? Asana sopo lihat kafe, akrab semua mak.
Bejo. Masih bersama Singo Manunggal Joyo. Di Bapak langsung Bapak Hendrik pribadi kali kebebaran sama Raja Suwilangun daerah tingkat 2 Kabupaten Lumajang. Yap. Monggo dari kesemuanya seluruh warga besar masyarakat Lumajang yang sudah hadir. Lalu benikau sehingga dari putra alit dari kesemua putra dan putri panjenengan yang berkenan naik reog dari Singo Manunggal Joyo, monggo kami persilakan. Kula aturi, kula semangaken. Terima kasih, matur, dugi, nuwun. Ayo Singo, Singo Manunggal Joyo ger. Yang mau foto ataupun berkenan naik reog dari Singo Manunggal Joyo, kula semangaken kami persilakan ke semuanya dari seluruh warga besar masyarakat Lumajang yang masih bertahan belum beranjak pulang. Para Singo Manunggal kembali Lumajang, Indonesia bergoyang bos. Terima kasih. Mari Pak. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang.
bersama Singo Manunggal Jaya, oke? Monggo yang berkenan lagi untuk naik reog dari Singo Manunggal Jaya. Di kesempatan malam hari ini kami persilakan dari seluruh warga besar masyarakat Lumajang yang sudah hadir, yang masih bertahan, yang masih cukup setia menyaksikan dari hiburan kami Singo Manunggal Jaya. Wow, Singo Manunggal Jaya. Dibawa langsung Bapak Hendrik pribadi. Yuk, ayo, nalon. Ayo, ayo. Singo Manunggal Jaya. Asik-asik. Para Singo Manunggal kembali Lumajang bergoyang. Neng saiki goyang Mas Eko malah ninggal aku. Terima kasih. Aku pamit sayangku. Esek. Lah kok masih tuh?
tak aturi oleh bojo sing ganteng koyo musisi bungasane diramu digawe loro ora woro saiki neta dirondo ada budayawan Lumajang Masin Srek bubur bakal dadi sego akak budaya Ozi tanpa ayo sing nyawer bobo ngono lagu duet ben ke rumah lamaranmu sing tak tompo Ozi si Manunggal Lumajang Indonesia wasit kabeh iki ora perlu diketuni janjimu mbiyen aku sabar ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone amin ora kena prawane tipe apa nih tak enteni anake mandul ora nyono sampean sabar ngenteni sabar aku wong ayu ning Asik. tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhi pangaburane anggon mangan tak turuti selawase aku doyan mangan lho no ayo no ayo buat dari ke semua rekan-rekan si Manunggal ini lagu terakhir gitu. Setelah ini kita langsung tutup acara. Terima kasih. Ini lagu terakhir. Si Manunggal saya. Asik, asik. Besok tuwekmu kaya iku mau. Lo sliramu tak aturi. Golek bojo sing welas tresno sejati ukasane sliramu digawe loro ora woro saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut kebacut apa to no ibarat bubur ra bakal dadi sego asik asik sweet sweet kesan aku iki tanpa tanpa upama upomo ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo makane no mamu percaya lo no goyang rap kabeh iki ora perlu diketuni janjimu biyen aku sabar ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawan metene apa nih tak enteni bapak bapaknya abang loro sampean sabar ngenteni sabar aku mau ning Hojai. tresnomu tulus lan suci tulus lahir batin aku sing tak suwon sing gedhe pangapurane pangaburane anggon tresno jodohan selawase anggon tresno sejodohan selawase Oke, tentunya sampai di sini dulu perjumpaan kita dari Singo Manunggal. Apabila ada suatu kesalahan dari kami, Singo Manunggal di bawah asuhan langsung Bapak Hendrik pribadi,
Mohon maaf yang tak terhingga. Terima kasih untuk semuanya. Salam gempur rokok ilegal dari Singomanunggal. Sampai berjumpa kembali di lain kesempatan dan waktu. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Terima kasih.